pun ler om teng samuter Jerut tias Sumangga Raden
keparengipun ingkang njenengi paduka tilaring pangrihan tumut jiwantening madyaning sasana panti busana arsa aracut wujudipun busana kanarin kejatun bisa nyabaten Yaya Suba Manggala yen kaya ngono kepareng kanjeneng sira dadi wadananing laku duga-duga digawa ngati-ngati aja keri ya Nggih Raden Horek kang sami jenengi prasasatos antuk kempalaning nugroho sewu bagya dadya sajuga Siratmaja pinanganten sarimbit pedhak saking sasana rinengga pinapak Sang Suba Manggala ya Manggala supa kang pidegja sarwa sembada wimbuh kambek susila kanuraga kang sarwa prasaja prasaja busananing prasaja bebudening kaptitik saking solah bawaning ebaing sarira ling netra tumapak ing padha ngidak wirama kaprajanan Sang Suba Manggala ledha ing budaya sinten to priya jatmika ingkang kepareng anyangkul jiban yekti sanes punika to warnanipun Dimas Kicuk Sugiyarto ingkang sampun ngagem busana ingkang sarwi rena inggih busananing satriya mila pantes dadi Suba Manggala dasar bocah bagus pinter tur ubet sawurinira ingkang minangka datan durung doyan ngirang durung tedas lamun to geget suruh parandene Mamet Prana ngimbuhi semeng waradaya wanudya alit kang sarwi kembar-kembar busana kembar waratinon saking Mandra Abdara Sumana Kadya Kencana binabar mila pantes dadi patah sakembaran sawunirna ingkang minangka manik ing kandha jatine ingkang renggih ingkang pindha raja sadina ratu sadalu Siratmaja pinanganten saripun ingkang sampun tilaring paewantu mejiwantening madyaning sasana panti busana datan kadharekaken ibu pangrengga busana ingkang pinter prigel ingkang ngayahi gati pramila agiling asiling pakaryan datan ngujiwani menika warnane Ibu Kahar ingkang mijil saking bareng jarwa muda-muda Sang Prabu Kresna kepareng monggo para kadang-kadang Kridha Darma ngaturaken pasukan kunjuk sagung para tamu kakung Sumaben Putri